Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala saufa astaghfiru apa lakum firu lakum terus Rabbi Qala saufa astaghfiru lakum Rabbi innahu huwal Ghafurur Rahim. Nggon lakum robian bolong tadi. Ini lah. Pas nggon. Bolong. Pangan renget. Kala ngendika sapa Nabi Yakub. Ngendikane saufa astaghfiru. Bakal njaluk ngapura, njaluke ngapura sapa ingsun. Lakum keduwe sira kabeh Rabbi ing pangeran ingsun. Ae tegese adengu bakal ndonga sapa ingsun lakum keduwe sira kabeh Rabbi ing pangeran ingsun lailatal jumati ing dalem malem jemuah waktas sahri utawa waktas suhuri ing dalem wektu sahur. Di waktu sahuri. Innahu sak temene utawi Gusti Allah wa hiya utawi Allah iku al-Ghafuru zat sing paring pangapura ar-Rahimu tur zat sing paring utawa zat sing maha welas maha asih. Ngendikane Nabi Yakub karena wingi anak-anake do memelas do ngakoni lupute do nyuwun marang Nabi Yakub, duh Bapak kula njaluk ngapura atas sakabehane dosa-dosa kula. Estu panci kula wong kang padha luput-luput ngeten niku lho wingi nika. Nek jenengan kelingan nek ayate qalu ya abana astaghfir lana dzunubana utawa istaghfir lana dzunubana inna kunna khotiin. Jawabe Nabi Yakub, ingsun bakal njaluke ngapura nggo kowe kabeh ning pangeran ingsun.
Wis urip prana sing sempurna, kabeh do luput, kabeh do dosa. Wis apik ngakoni dosane, ngakoni lupute iki apik. Sing ra apik iki nek duwe dosa tur luput gek gemang ngakoni. Wis luput ning ora ngakoni luput. Wis ora apik, masalahe darep-arep le njaluk ngapura cetha ora bakal njaluk ngapura wong ra ngakoni lupute kok. Luput ning ra ngakoni luput. Salah siji contone nika dheweke niku ora gelem salat ning nyalahke Gusti Allah. Lah wong kene we golek rejeki njungkel jempale gedabikan kecingkrangan meksa kekurangan terus meksa rekoso terus kok kon salat. Lah iki angel iki. Sing ngomong ngono kuwi akeh banget mah menyang ngaji bareng Jawa. Kira yo repot banget iki ngono. Dadi ora salat iki merasa benar. Ora salat itu merasa benar sing nggo amping-amping karena golek rezeki wis direwangi kangelan rekoso ning ra cukup-cukup. Iki mbuh arahe ngendi ra tak. Nah wis kuwi luput ning ora ngakoni lupute. Terus sing hubungan karo wong iki luput ning ra ngakoni lupute. Kerep kejadian iki yo malah sering didadekke semacam drama video nek neng Facebook nika. Bojo wadon itu angger sing lanang ngejak karo nyuwun ora gelem. Angger ngejak ora gelem. Angger ngejak ora gelem. Akhirnya sing lanang dingin, bahasan dingin terus ora betah nang omah. Akhirnya kerep metu. Ternyata nalika ora betah nang omah kerep metu ki terus ora tau ngekeki belanja. Iki dadi le mulai sing lanang ora ngekeki belanjan niku karena wis ngejak pisan pindho ping telu ora tau dilayani. Atine mangkel, atine lara. Iki terus ora ngekeki belanjan. Dirungokke le ra ngekeki belanjan iki masalahe ngejak-ngejek ora gelem njolak-njaluk ora diwenehi. Pinter ta? Terus ora ngekeki belanjan. Bar kuwi ditambah sing lanang terus ora betah nang omah. Mbok nek ra betah nang omah iki nek ndi aku ora ngerti yo. Ora ngerti aku yo. Singkat cerita, ternyata sing lanang neng jaba ki duwe demenan. Singkat cerita. Gua kuwi terus sing wedok melung-melung nyalahke sing lanang. Malah bahasane kemayu. Aku ki dadi wong wedok kurang piye. Lah iki wedok akal banget sini kok. Aku ki dadi wong wedok kurang piye wis. Pengen mangan apa tak masakke, ngomah tak beresi. Selehku sabar kurang apa. Duit belanjan ra tau ngekeki lah kok malah ning jaba wis demenan iki. Iki wong wedok salah ning ora ngakoni salahe, luput ora nyadar lupute. Padahal awal-awale le sing lanang iku ki ora ngekeki duit, ngejak-ngejek njolak-njaluk ora dikeki awal-awale kuwi. Ping pindhone terus dadi meta-metu srawung kenal njaba lah kok yo ora ngakoni limune aku kurang piye wae lah radok. Kok muni kurang piye?
Nek cara bahasa kasar lho iki. Cara bahasa kasar kok sing wedok mah melung-melung, aku ki dadi wong wedok kurang piye. Lah sing lanang ya bengok, kurang begagah tak omong ngono. Iki sanepa. Sanepa iki sanepa. Aja banggale nyapu, aja banggale nata omah, aja banggale masak enak. Wah nek jenengan paham tenanan, kuwi kabeh iki engko kelase karo derajate nomor 4 memunggah. Bagi wong lanang-lanang kaya ngono ki nomor 4 memunggah. Kuwi ora dilakoni wong lanang ora lara ati, kuwi ora dilakoni wong lanang ra nuntut. Ning nek nggon siji niku. Mula nek jenengan iki paham, mbok jenengan ki ra nyapu, mbok jenengan ki ora resik-resik ngomah. Ning nek nggon gang niku jenengan layani sadep sanyet. Oh, wong lanang ki anane ming mesam-mesem. Gue tenan ora bakal nyalahke nek ra nyapu. Ora bakal nyalahke nek ra nata omah, ora nyalahke nek ra sasa. Wong anu intine niku nek nggon gang sing ngono kuwi nek wong lanang kuwi kaya kuwi wis umum. Ya ora main-main wis umum, ora sambagake le masak. Masak tuku sing luwih enak iso nyapu akon wong bayar iso kok ya kok jenengan ki waton gaya. Nek nggon ngono kuwi iki jatahe jenengan kok. Tekono nek ra ngantuk. Tekon sing wetan-wetan. Biasa. Ora lah, kula iki ming makili jenengan iki kok. Diwakili sih. Ora paham. Dek malah ana sing ngarani piye kali ngajuri rada saru. Iki ora saru. Mbok takono sing do paham ora saru, mangloke saru. Kira-kira rokok apa? Ora cecok. Iki asli lho. Makane nek jenengan paham Quran hadis itu, Quran hadis nek nggon gang sing kaya keten niku ki keterangan simpele ming nglayani ngeten nek nggon keterangan kae nglayani. Bukan kok nuntut kon nglakoni sing iki mboten sama sekali mboten. Wong wedok paham ning malah lucu wong wedoke sok endi. Cetha sing kuwi iki ora nglayani masuk umuk ning ngarepe sing lanang ubek. Wis ubek nyaut sapu wis. Lanang olah gaya kae. Buar kuwi langsung nang wastafel asah-asah umuk kene sibuk. Iki ora dong apa piye. Kuwi ki ora butuh wong lanang dumuki kok ngono iki ora butuh. Tur mah ming kesel kosong wis. Ora patok diajeni ditambah rasane kesel karo rekoso mbok wis kuwi widuja ora usah perlu dadak umuk nyapu rasa perlu dadak umuk iso-iso rasa perlu dadak umuk ngentasi memean nglempiti gampangane ning ngarepe sing lanang wis kuwi nengke wae terus sing lanang ceraki langsung jengkangke ngono gampangane lho. Oh jenengan yo ora wong tenan nek jenengan paham cerwake lanang jengkangke to tenguki ka di dhuwur. Saya ambekano kowe ngono. Iki yo gambaran ora tenan nek tenan yo cilik medhik ngono ya tewas. Ora tenan. Maksude iki gambaran-gambaran memberi istilahnya memberi satu sikap sing marai garwa kakung ki ridho, sing marai garwa kakung ki lega. Iki men supaya engko ya ndonga tenan. Bar salat ngono ya sing kakung ya ndonga tenan ya Allah.
mugi panjenengan maringi ngapura dhateng kula sak keluarga kula. Lho ngono terusan ya. Ning nek jenengan ora paham ya Allah tulung sadarke bojo kula beda. Dongane beda. Ora kok paringi pangapura kula sak keluarga, ning dongane tulung ya Allah sadarke bojo kula niku. Kok dadi mata karo uteke piten kabeh. Iki tenan wae, tenan ibu-ibu nek paham ngeten niku wis. Kunci swargane ten niku swarga, ora kok ngono kuwi iki ra sopan, ora kok ngono kuwi iki ora ning swarga pancen. Betapa hebatnya wong putri sing memang iso gawe seneng bojo lanange. Serasa humuk wis sregep ngomah gampang. Sing penting niki wae. Sing lanang kok tenguk pecuca-pecucu, jak omong kok rada sengak. Sing anakku kok tenguk gak pecuca-pecucu, jak omong kok sengak, ceraki joroke. Tenguke kok bol. Itik-itik dingel-ingel. Ra ngandel engko mulih mang prakteke. Wah. Geger iso ae. Bar kuwi tenan. Sing kakung mesti terus ndonga apik karo Gusti Allah nika. Njaluke ngapura ya karang ya menungso ora sempurna, karang menungso mesti do luput. Aja seneng luput-ngluputke wong, walaupun wong niku luput kuwi wis urusane dheke, men dheke sing njaluk ngapura. Kita kadang senengane ngluputke wong, elek-elek wong wis rasa ngurusi kok ngono kok ngono. Kabeh wong diluput. Artine napa? Ayo ben sing do diluput ki nglebur dosane dhewe-dhewe kanthi carane dheweke. Kita rasa ngluputke kadang ngomong ngaten iki ngluputke si A sing si A niku ora ana wonge. Kek jenengan ya kenal karo si A. Kula ngomong kae si A kae ngene-ngene ling elek-elek jan wis memet. Ngantek memet jenengan dadi ngerti, jenengan dadi krungu. Akhirnya lewat lisan kula jenengan dadi melu sengit karo si A malah rusak kabeh to. Nggawe sengit wong, ngejak sengit wong. Akhirnya ora barokah urip model kaya keten kok apik elek luput ben kabeh do diluput. Ben do dilebur dhewe dosa-dosane. Kita selalu nyusun strategi sikap untuk mencari kamulyane Gusti Allah. Salah satu sikape ya sering njaluk ngapura. Agi Nabi Yakub ora nesu ora nyalahke anak-anake padahal nek cara ndelok lupute anake parah ya. Piye nyulik Nabi Yusuf kok karo nganiaya Bunyamin. Nyulik Nabi Yusuf karo nganiaya Bunyamin. Nek didelok salah gedhe tenan. Tapi Nabi Yakub ora begitu dendam, ora nyalahke ya ora apa-apa. Tak jaluke ngapura ning pangeran ingsun. Akhirnya ndedonga njaluk ngapura ning Gusti Allah ngepasi malam Jumat wektu sahur. Ning malam Jumat waktune sahur. Dadi sekitar jam 3:00-an. Setengah 3 tekan jam 3:00-an tekan setengah 4. Waktu itu waktu apik. Faqoma mongko jumeneng sapa Nabi Yakub ila sholati jumenengi ila sholati maring salat fi waktu sahuri ing dalem wektu sahur. Terus nang wektu sahur Nabi Yakub salat. Kuwi jaman Nabi Yakub kok ana salat. Lah rumangsane salat iki ning jamanmu. Nabi-nabi kan biyen iki do salat lah kok. Do salat ya ming wektune salat ki ora 5 wektu. Beda-beda ning do salat kok nggih. Kok terus rumangsane kaya jenengan tok sing salat, jenengan yo salat kowe sok salat sok ora, sok salat sok ora. Oleh gaya. Salat kok ndawut. Sok salat sok ora, sok salat sok ora. Ngono wae gaya. Apa mbiyen ki ana salat? Wah, salat apik mbiyen bangane sampean.
Neng wektu sahur salat, rampung salat, falama faragha mongko tetkalane wis rampung sapa Nabi Yakub minha saking salat, rafanga mongko ngangkat sapa Nabi Yakub yadaihi ing asta lorone Nabi Yakub. Wa qala lan ndedonga sapa Nabi Yakub dungane Allahumma firli jazni ngala Yusufa wakilati sabri alaihi waghfirli auladi ma fa'aluhu fi haqqi Yusufa. Terus ndonga ngono kuwi dongane. Apik banget nek dongane jan sip kae. Jenengan sipo kae ra tekdong. Meng sepo jenengan iki meng sepo. Ya sepo suarane ya. Allahumma duh Gusti Allah ighfir. Mugi ngapura sapa panjenengan li dhateng kula. Jazangi ing ngrantes kula ngala Yusufa ing atase ngrantesi Yusuf. Wakilati sabri lan sedhithike sabar kula ngalaihi ing atase masalah Yusuf. Waghfir lan mugi ngapura sapa panjenengan li auladi kedue anak-anak kula. Ma ing barang fangalu kang wis padha nglakoni sapa anak-anak kula hu ing ma fi haqqi Yusufa ing dalem hake Yusuf. Dungane ngeten. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan ngapura dhateng kula atas ngrantes kula, atas ketidaksabaran kula, sedhithike sabar kula, terutama nyikapi ujian panjenengan tentang anak kula Yusuf. Wis, leh kula sedhithik sabare, leh kula sering ngrantes, sering muwun nek bahasa krama hinggil ngono sering muwun. Lan mugi jenengan ngapura dhateng anak-anak kula atas napa sing wis dilakoni tentang nganiaya Yusuf ya Allah. Mugi jenengan paring pangapura. Dungane biasa donga-donga ya ngono iki jumbuh karo apa probleme, jumbuh karo apa masalahe. Kaya jenengan ya Allah mugi jenengan maringi ngapura dhateng ngrantes kula ngaten iki kudu wong jenengan ya apa-apa ngrantes. Memang rasake ra apa-apa ngrantes. Kei lara ngono ya ngrantes walah ya Allah. Wong kok ora tau sehat. Oh, ngalek-ngalekke senengan. Wes. Pendak dina alah urip kok wis mung ora tau penak. Urip kok mung gering ra mari-mari. Apa-apa kok ngrantes, apa-apa kok ngrantes. Yes. Bojo saya tuwa saya radu. Welah. Malah wis ora cetha tenan kok grantesane iki ra cetha. Ora usah grantes. Lah nek nggon lara kabeh wong netepi lara nyatane wis. Nek nggon lara kabeh wong iki lara dasare ya umur-umuran sewidakan ngono kuwi wis biasa pancen kumpar kampiran lara. Tenan iki biasa kok nggih. Engko mari sing iki jedul liyane. Kuwi sing salah umure kok ya. Sing salah ki umure. Kok terus waduh wong ora tau sehat. Wah, sesuk mati ketok ora sehat. Karena umure kepangan mangsa, kepangan umur iki wis terus wae. Lah kok ngono nek digrantesi ora ana enteke. Kula ya ngrasake lara wingi nika esuk-esuk ngaten wis wang wae flu rada nemen nika to buat nek digrasake. Tembak obat wis rada mandeg wang-wangi ganti watuk. Watuk bengi blas ora iso turu watuk. Watuk kering tanpa dahak nggo ambekan
Ngger. Iki piye nek ngambekan kok niki. Dadi ngger kaya ana munine kae nek ngambekan. Ora iso turu blas. Watuk terus. Diantara nek kita njo tenan iki ya. Kaya lega nek pengen metu dahae tetep ora iso metu. Elok tenan sak uruhi mripat jenengan yo ngerti dhewe wis ora ana mandeke pokoke. Terus wae wis ben dilakoni kula yes. Ming grenengan kabeh kersane jenengan paringana kuwat aku ya ming ngono kuwi. Arep ngopo nek ra kuat ya mang patani gek rampung. Ning nek kuwi ketake donga mutung ta. Ya aja mutung ya. Ora ana sikap mutung kejaba ming kaum sing kafir-kafir aja mutung. Ditampa kok terus mang pateni aja kok ya kuwi rak ming semacam kenggerantesan nalika kelingan paite nalika kelingan lorone ning nyatane wektu liya dina liya jenengan iki ana senenge ana penake kok ning dina karo ning wektu liya pas penak we lali kok le ning dina liya pas penak we guyang-guyu mangan yo lendam-lendem nganggo sambel bawang ajang cowek tanpa sendoke wangun ngono kok lendem karo mangap-mangap wong kepedesen pasehat ngono kok lali lunga ndono lunga dene numpak montor nditing guyang-guyu kamangka nek dibanding wektu lara wektu susah wektu rekoso karo wektu seneng ki yo sakjane akeh senenge sakjane niku mula aja nemen-nemen lek grantes ya aja nemen-nemen selalu berdoa marang Allah ya Allah mugi panjenengan ngapura atas leh kula ora sabar nampi ujian panjenengan ya Allah paringi pangapura mugi panjenengan melasi kula maringi ngapura dhateng keluarga lan anak-anak kula ini doane Nabi Yakub ngono kuwi aja sering mencari celah mencari keelekan ning malah kepara sering didongake sip tenan nek ngeten niku lan mugi panjenengan tansah maringi keberkahan maringi kesabaran ngono iki lho sip urip iki kuncine sabar ning kula kan nerangke amba iki ora wani lah masalah ya urung tak iso praktek ayo nek sabar iki kunci utamane wangele pol praktek wangele pol angel lho sabar niku berat ya meng niku sing wetan sing tuntas-tuntas kuwi sabar lah arep ngetoke siunge wis tugel siunge dadi wing sing niku kuwi jan sabare pol penyak gulune ming melet tok rawani apa-apa ya dasare ya ming cilik masa akeh cilik ireng ngene penyak ro sing wedok lu melet ayo bengok ora pahit ngono iki jeneng ora wedhuse kandhane di wedhus kaya lah ireng yo ndak dina ngarit dina ngarit bar ndonga rampung ngeten niku nang wektu sahur malam Jumat niki sing iso jenengan nalap salah satu waktu doa sing sip niku malam Jumat waktu sahur kaya sing dilampahi Nabi Yakub di malam Jumat waktu sahur jam-jam telunan niku ya pipite dina liyane ra tangi jajal ning dina kuwi tangi tangi aku tak ndedonga salat tahajud nek kita salat tahajud nek niki faqoma ila sholati fi waqti sahuri mongko Nabi Yakub jumenengi salat ning wektu sahur salat kita ning wektu sahur niku tahajud
Nek jenengan ngisak kok sore ro ngisak. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ilaihi maring Nabi Yakub bentuk wahyune ini qad ghafartu laka walahum ajmain. Nabi Yakub terus diparingi wahyu karo Gusti Allah, isi wahyune ini setuhune utawi ingsun Allah iku qad ghafartu teman-teman wis ngapura sapa ingsun Allah laka maring sira Nabi Yakub walahum lan maring anak-anakmu ajek mangina hiya sak kabehane. Oleh wahyu dikei wahyu kaya dadi ngenten iku wis oleh wahyu wis tenangno pikirmu Yakub. Aku ngapura dosamu uga ngapura dosa-dosane anakmu. Wong ya pancen menungso tak titahke dalam keadaan dhaif, ora sempurna kanggonan lali kanggonan luput. Sing penting sering-sering tobat wong urip niku sering-sering njaluk ngapura. Rasah nyalahke wong tapi sering-sering nyalahke diri sendiri kemudian tobat marang Allah Ta'ala. Neng wektu sahur malam Jumat jos nah niki. Niki terus sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, tansah saged ngumawula golek ridane Allah kanthi nyikapi kahanan-kahanane dhewe-dhewe sesuai karo syariate Allah, sesuai karo pitutur luhure Quran hadise Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.